iku. Kutute. Tekan aku. Kutute aja manuke, kutute Aku Pak nyawang Kat. priyine wireng kuwi lho, Pak. Masa aku mbok nganggo kutute Pak Kademen. Lho ora apa-apa ngugur tembang sapa ngerti. Lho, engko terus Pak Kademen penggali seneng nglumpukke dhuwit, nglumpukke anak putune wayangan Cahya Kuntadi. Matur nuwun. Ya Bu, menyapa kepada teman-teman dulur-dulur iki lho. Ing laladan kene iki Rejomulya Karangjati. Ya, ya. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Pak Dalang. Dalang. Dalu niki dulur-dulur kula, bapak ibu, umumipun ingkang mirsani wayang dalu niki kok piyayi sepuh-sepuh sampunan setengah umur ngoten lho. Niki nduduhaken bilih niki adalah penggemar wayang tempo dulu niki. Generasi wayang tempo dulu. Nalika kula tasih imut-imut nderek Pak Anom rumiyin niki mesti sering mirsani. Nggih. Nggih to? Sik apa Bu? Sik apa mbiyen? Dalam nalika kula tasih imut-imut, tasih alit ngoten lho, tasih cantik ngoten. Lek sakniki kan pun blegendong. Ah iya. Ora apa-apa, wong tentrem atine kok ya. Ngono kuwi. Bapak Ibu sugeng dalu, mugi-mugi panjenengan ingkang sami rawuh dalu menika mirsani wayang ngestreni tasyakuran wonten dalemipun Bapak Suparno sekeluarga, mugi-mugi tansah pinaringan katentreman lahir batin. Murah rezekinipun. Bapak Suparno sekeluarga anggenipun tasyakuran tansah dipun paringi gangsar lancar turah timpah mboten gadah utang. Nggih. Ngoten. Matur nuwun sampun. Nggih. Lho nembang kok sampun iki ya ora nggih. Oh, nembang nggih. Sing diteni kutut manggunge kuwi kok ya. Lah nggih to. Nggih, kaya apa. Lah mbiyen nalika nderekne Pak Anom iki rong kagungan. Beda ana wis ngowos. Malah asirku ya tak lem malah dhewe muni ngowos dhewe. Nek ya aku mang sore ya rada lara ati lho Pakmu. Ngapa? Saman jek eling ora nalika Kresna karo Baladewa catur rembug mau rembukan ning ngarep mau. Sik eling ora bantae guneme. Ya eling aku ndalang mosok aku ndalang mendem ya eling ngawur ae ora ya. Piye sing ndi sing ndi? Atiku ki ket jejer sore iki kaya wis ngrantes keloro-loro no. Eling mboten Pak jenengan napa lek eling coba lek iso eling tembunge Kresna Baladewa ning Kresna wau pripun? Ning paron kon rabi ngoten papat ngoten nggih. Wah kuwi ning aku ya rada senut-senut lho. Ya Pak ya. Lah ngapa ta? Wong muga-muga kuwi mung sekedar ucapan ning panggung dialog wayang, aja numusi ning sampean karo aku. Ngono lho. Sampeyan lak ra ngerti. Lakon niki lak sing mundhut ki Pak Suparno. Nggih. Dadi sanggite omongane Baladewa karo Kresna kuwi ya pancen sanggite Pak Parno. Ngono kuwi. Dadi aja nyalahke aku lek arep nyalahke Pak Parno. Mesti rawani nyalahne mergo kowe wis dilunasi kok. Ayo. Nggih ngono kuwi. Ya wis. Dadi hiruk pikuk di dalam pakliran iki ngono kuwi Tak kira lek nyampluk aku. Aku mikirku ngene lho, kok dalange kok muni ngono ya. Kok seakan-akan sampane kaya dadi Kresna ngono njaluk dirabekke ngono lho. Sore mau ngono kuwi sing tak rasake kaya-kaya dalange. Apa jojo ngono kuwi to, Pak? Sampeyan njaluk tak rabekke meneh apa piye to, Pak? Sampeyan ki kleru. Nyuwun prisa karo piyayi kene. Lek kali Mbah Sukron pun ngertos nggih. Mbah Sukron Suwanda ki elek-elek ya, kok elek-elek. Ki apik-apik ya mubalek ya. Mubalek tukang nuturi piyayi akeh kaya haji. Mula nurun ning anak ya sak bisa-bisa ya dadi bocah sing apik. Aku karo sampean omah-omah lek pirang taun wisan? 15 taun. 15 taun kudune watakku piye lak ya ngerti to? Apal. Apal. Saiki buktine kapan aku njarake wong wedok liya yen nenek sampean ora tau gitu sih. Ya Allah. Ayo. Wong setia kok ya. Ah iya ngono kuwi. Ya wis aku tak totok goblok wae. Mboten nggih. Pian. Nggih. Mang nganggungne kutut, Bu. Ayo, Bu. Iya, klinane nganggunge kututmu ya. Lah, ngono kuwi lho. Wong sing ngersake Pak Parno kok iki kok ora. Mangga.
Pripun Pak, benten apa mboten kalih riyin swantene? Sami? Alhamdulillah tetep ungkul. Lek Jawa Timur mriku enten son horeg, sinden horeg nggih Bu Kesi niki. Pancen suarane wah kaya ngono kaya ngumbulke tenduk. Ha iya kaya ngono. Jamune. Sampeyan gak ngerti to? Apa? Sampeyan sak bendina karo aku kan ya ning omah bareng wong loro. Ning sampeyan kan ora ngerti caraku piye ngrawat swara ben tetep awet kenceng sisep ngono suaraku ki. Gak ngerti to sampeyan? Kencur to? Uduh, kuno kuwi. Lah apa? Kum-kuman anak kidang. Lek rekoso men ning Goleke? omah aku ruwe ora kungkuman anak kidang. Apa? Kungkuman anduk ora. Lho, omahku kan cedhak Taman Juruk to, Pak. Cedhak Taman Safari niku lho Bapak Ibu. Taman Safari Juruk kan niku kathah kidang. Kula rek kae lek minggu-minggu nggih kalih anak-anak ndolanke anak-anak kula teng Taman Safari ndelok kethek, ndelok budeng, ndelok ulon, ndelok gajah, ndelok truwelu. Lah enek kidang anak kidang cilik ngoten niku. Kula kalih pengawase muni ngeten, Pak iki kidange nyuwun tulung nggih. Ajeng, "Oh nggih Bu Kesi, ning regane larang lho niku Bu. Niku lek konangan polisi Taman Juruk mengke diseneni ning gandeng panjenengan sinden kondang. Monggo Bu, kula angsali Bu." Nggih. Akhire sampean ra ngerti to? Kidange tak gawa ning omah, ning Manjaten tak kurungi. Sampean pas sareawan ngene, anak kidange kuwi mau to terus tak godhog ning mburi. Iki omong apa ngono ya. Di rumah nek duawane semono ora cetha arahe ora. Samene ra ngerti, janjane sing apik malah iwak gajah. Ya to. Ning golek gajah sing wis mati ning aja dipateni. Mergo gajah ki simbole kejujuran. Mula iklan anggere kok ngangge gajah mesti jujur. Mergo iklan liyane ora ana sing jujur Bu Kesi. Contone kae apa jenenge sing jenenge kopi kapal api kae. Ongkekke Bu. Ngono. Kempul ngon nembe niki ayo. Apal iki genah penggemare Pak Nom Surata iki ayo nggih.
Ya manggung Bu Kesi ya. Nggih. Hop, aja kempul sik. Para lenggah, para penonton sing apal bareng. Kempul ngun ben muni makguk ngoten niki kok. Yo, Jiro Lu. Nah, iya. Mulai. Oke, dhewe terus mangun maling mending ngono ya. Ya. Tanduk ngun. Nek tanduk terus sing enggak kuat ya aku lho, Pak. Ha sing lanang karo tundak. Iya. Nggih. Lho piyayi kaya ngono. Iya, jan enake kaya ngene. Ih, jan. Arek kaya ngene arek golek sing kaya apa ta Pakmu, Pakmu? Aku nyapa, aku wis anteng lah, wis tenang masa balik rono nang. Yo, kaya ora kelingan wae. Yen ana bintang tamu ayu ngono kaya jaraki wae. Ngono iki asline artiku yo senut-senut lho, Pak. Loh, lek sampean atine senut-senut, aku malah seneng berarti jenengan cemburu. Mongko cemburu artinya cinta. Lho, ngono kuwi. Buktine cinta apa? Lho, segone metu. Lah kuwi lho. Yalah, Radene kaya pinter men. Ngerti lek senengan kula niku teng mriki sego pecel, Bapak Ibu. Lah Bu Kesi apa-apa seneng kok ora lungko, seneng kok. Eram. Ya. Mangga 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 Lanjut Bu. Sik, oh, bapake ngang nembe ngerokok sanding bundang asmane sinten Pak jenengan? Nun? Pak Kademen. Ya Bu Kesi. Kutute Pak Kademen. Ayo, nggih. Jenengan mang ngerokok mawon mboten napa-napa. Nggih. Mah, aku kutute wong tuwek. Lah, ora apa-apa ben hidup malahan. Ayo, nggih, nggih. Ora masalah wong nyenengne piyayi. Kutute Pak Kademen nggih. Kalian niku lho anu lerekane iso ditutup to Pak, nggih mriki ketok. Ayo, ben ora lembab rumasane. Ya Bu. Ora tekan atiku. Kutute. Tekan aku. Kutute aja manuke, kutute Pak Kademen.
priyayine wireng kuwi lho, Pak. Masa aku mbok nganggo nggih kutute Pak Kademen. Lho ora apa-apa ngugur tembang sapa ngerti. Lho, engko terus Pak Kademen penggali seneng nglumpukke dhuwit, nglumpukke anak putune wayangan Cahya Kuntadi. Oh. Non. Wis ra sida kutute jenengan nek ngoten. Didongakne malah penak nonton. Ayo. Pak kaya ndingi kae. Nanggap wayang Pak, mboten kula son herek mawon. Halah wis tunggale niki nggih. Serapopo nonton rapopo, apa artinya pertunjukan wayang tanpa penonton? Ayo nggih. Tetep Pak Kademin. Sembah nuwun. Wis muga-muga lantaran Pak Suparno anggene wayangan terus ya dicaosi tembang klasik ya remen piyayi kene. Muga-muga bar iki iso nular-nular ning kiwa tengen kene, piyayi kene do kersa nanggap wayang. Ah ora penak nonton. Ayo, ini ya penting kok penonton ini penting kok. Ayo nggih. Mbah nuwun, lah menika wonten dawuh ugi perwakilan saking kagungan kersa. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Nderek tetepangan kula sederekipun ingkang kagungan dalem Pak Parno. Dalem simbokne genduk atas nama Mustika Tirtaning Betari. Panggilane Beta. Menawi kepareng badhe nderek nunut caos lelipur. Tembang Kadung Tresna. Nggih. Plus biola. Wah iki rebabe malih niku. Utawi meh rahina sak bawanipun tanpa biola. Wah nggih. Matur nuwun nggih. Sadurunge genduk iki coba endi Mbak Beta? Mbak Beta jenengan ta? Sanes nggih. Oh nggih. Aku ora hafal karo sinten nggih. Mbak Beta mriki Mbak Beta nggih. Slendro apa iki songo yen Kadung Tresna nggih. Yo dikurmati ngangge tukung-tukung Mbak Beta men minggah wonten pepanggungan. Monggo, yuk. Wah, iki kreatif nggih. Apa sing sosok ning Bangjo Karangjati kae ya. Mboten Mbak Beta. Mriki Mbak. Nggih. Mboten napa minggah mawon. Nggih. Nah, nggih. Radi mriko, Mbak. Ah, mriko. Ah, pen-penak ngoten nggih. Dan ngasta mikro rumiyin nggih. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Mustika Tirtaning Betari. Nggih. Biasane dipanggil Beta. Beta. Nggih. Nggih, Beta. Nggih. Daleme pundi? Kula Pangkur Sambirobyong. Oh, Pangkur Sambirobyong to jenengan masalah. Kalih makam pundine? Masa sak desa nek makame to, Pak? Enten. Nggih. Pripun, Mbak? Penak nonton nggih, Pak nggih? Nggih. Pernah pripun kalih Pak Parno kalih Bu Narti? Mboten tepang kula. Ibu kalih bapak niku sing tepang. Mboten ngertosi kula. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, sing tepang Pak Buke ngoten. Nggih. Lah jenengan niku napa sekolah nembe sekolah sian? Nggih, tasik sekolah. Kelas teng SMP Pangkur. Pangkur kelas pinten? Kelas 9. Wah, 9. Nggih, masyaallah. Elok. Mbak Tuti niku kelas 15 punan. Nggih. Niki kersane pripun ajeng nembang apa biola napa? Nggih, nembang kalih biola. Saged. Lah mangke ngriki ngeten terus miki pripun? Nyuwun stand mic enten. Stand mic Pak Glondor. Stand mic. Nggih. Endi, ayo. Aja nek Jimas sing mari gayeng malah dilaki, aja. Ayo, nggih. Stand mic riyen. Ngangge bawa mboten niki sing Kadung Tresna? Mboten nggih. Soale ngisi intro dulu. Sakniki kula pengen ngerti niku mang tes wantene riyen. Kula mlebu teng son kula mboten. Nggih. Oh, dereng mungal. Nggih. Pun sambung mriku, Pak. Oh, dereng. Mlaku biasa ae rasa gaya. Ngiten wong pirang-pirang mlakune gaya bener. Tewapuk ora. Ah, kuwi lho. Nggih, diwangi. Ah, ngono kuwi.
Wah, nyekel mik apa nyekel tangan kuwi arepe foto ya. Nggih. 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 Pun pas semonten. Pas semonten. Wah, iki ya elok iki. Nggih. Pun mlebet dereng. Heh? Pun mlebet. Dereng krasa kula. Anu ora krasa suarane niku lho, Pak. Nggih, niku jenengan. Nggih. Kabel. Oh, kudune niku kabele niku anu kok. Kabelene kudune lek teng mixer to niku. Nggih sampun Teng mixer pundi? teng mriku, Pak. Oh, teng mriku. Oh, nggih. Niku Pak, anu nggen son Jawi, Pak. Jenengan ngungke. Mau dilebokke son jero ngoten niku, nggih. Niki lho son kula niku son jero, Pak. Nggih. Nggih. Cobi ngek melih. Nah, nggih. Ya. Melih, Mbak. Nggih, pun masuk, mangke pelan-pelan nggih. Kadung tresna nggih? Nggih. Nggih. Coba mangke kajenge menyesuaikan gamelane. Monggo. Oh, dites riyen nadane. Nggih. Ya, nggih. Apa? Angel lho iki ora ngger wong iso ngene iki kok. Ayo. Kancane aja ngusulne, dhek wis tenang lho. Intro, boleh intro dulu. Nggih. Langsung niki. Nggih langsung selak isuk ayo. Senimati ingkang multi talenta. Ajare biola teng sinten? Les napa pripun? Anu les keroncong. Les keroncong. Nggih. Niku alat musik saking pundi? Tumbas. Bener betul. Mosok nyolong nggih. Tegese lak gamelan iki ing Jawa nggih to. Lek niku alat musik pundi? Niki. Nggih. Saking griya kula. Heeh, Mbak, bener 100. Sampeyan genti tak pameri, iki alat musik saking Jawa. Nggih. Niku rebab niku lak senare enten pinten? Apa to? Tunggal kalih 3 sekawan. Niki mboten ngertos. Lah niku kan sekawan senare. Nggih. Lah niku mung kalih rebab niku. Ning nggih saged kaya biola. Lah, Mas. Pamerno Mas. Nggih. Kaya Jawa aja nganti kalah, nggih. Niki mangke nggih kaya biola ya kadung tresna ya, nggih. Ini Mas Edi, ini Mas, ayo, ini Mas. Ora iso lek rebab iku kudu ngono, nggih. Men diperhatikan karo Mbak Gita, ya, nggih. Niki Betatri nggih ya. Nggih. Ya Mas Edi. Oke, lho, kaya ngono. Instrumen Jawa aja nggak kalah, mongko senare mung loro lho, nggih. Pripun? Anda mau dengan Mas Edi? Nggih. Terima kasih nggih Mbak Beta nggih sudah berpartisipasi. Semoga menjadi seniwati yang hebat, multitalenta, mampu mengangkat yaitu Pangkur dan Ngawi harum namanya karena seorang Beta. Nggih. Matur nuwun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun nggih. Elok tenan Pak Klondor. Ha iki nggih. Saya ganti genduk iki nggih ya. Iki putune wong jos kok ya niki kok. Ayo wah nggih nggih. Kaya apa nggih. Lah iya nggih. Ya Nduk jumeneng coba kaya apa? Ayo nggih. Lindre sama. Duduk. Iya. Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. SMP. Oh, barane anak kula sing barep, Mas Gelar niku SMP kelas kalih nggih. Daleme pundi? Sawo Karangjati. Nggih. Ibuke sinden? Nggih. Sinten asmane? Lestiorini. Oh, Mbak Rini. Nggih. Bae nggih sinden. Nggih. Asmane sinten? Suwarti. Oh, Bu Niken Suwarti. Oh, sing lagi kepet-kepet niku. Nggih. Nggih.
Mbah jenengan tak kandhani, Nduk, sampean tak kandhani. Mbah jenengan kuwi piyai sing top markotop, luar biasa. Seniwati handal kuwi jan legendaris. Nggih. Kuwi sepanjang zaman. Kuwi saka sinten nika lek Mbah Marijan wis nyindeni, Mbah Salam wis nyindeni, Mas Joko Klenteng wis nyindeni nganti tekan Putut 4 jaman. Lho kaya ngono kuwi. Ora ngger sinden iso kaya ngono kuwi. Saen muga-muga iso ketitisan ngelmune lan kepinterane, kesuksesane lan apa nterimane kaya Mbah Warti ya. Amin. Nggih. Sing ngajari Mbah Warti lek nembang. Ibu. Oh Ibu. Nggih. Mbah Warti apa? Nyebul donga. Apa? Nggih. Nggih. Oh nggih, siap. Pengen nembang napa sing rada sigrak? Sing enek dangdute ngono lho, Nduk. Apa kira-kira? Ayo. Monggo. Lintang asmara mawon. Lintang Asmara. Oke, Nggih. berarti duet. Nggih. Aku lek cilik endi? Sul, kene Sul. Ayo. Yo sak SMP iki, ayo. Ayo. Nggih. Ayo, apa? Ayo. Kene Sul. Ayo. Arum Bali. Yuk. Arum Bali. Ayo. Ya. Nah niki nembe minggah kelas 3 SMP iki ya. Dados pengrawit termuda nggih niki. Jane mboten nangsal kalih bapake ning nekat mergo seneng kalih gamelan. Nggih. Jenengan kelahiran tahun pinten? Kelahiran pinten jenengan? 12. 2012. Nggih niki 2011. Nggih. Saya cilik niki nggih. Luar biasa nggih. Salaman tak kenal maka tak salam. Tak salam. tak sayang ayo. Salaman sik, ayo. Salaman sik ben akrab musik. Padha cilike, padha SMP-ne ayo. Nggih. Mas Ulomo niku SMP, sampun mambu pasir. Sik, kowe duet karo Tias to? Nggih. Sungkem sik karo Mbah Putrine. Ayo. Sungkem sik marang Kanjeng. Ayo. Ijen sik no karo Mbah Warti to, jakmu. Sul, wah iki etikamu lho. Ayo. Nah, nggih. Sungkem. Nah, nggih. Luar biasa, cocok iki. Ayo. Ayo semoga-moga anu kae Sinden Sukoharjo muga kowe ora ndelok ning YouTube. Ayo. Oke. Niki namine Mas Prastyo Sulomo, Nduk Tias. Nggih. Sinten? Ora kenal, takon dhewe. Jenengan asmane sinten, Kak? Ngono ya. Mboten usah. Lah ngopo? Isin Pak, kula nggih. Ayo. Yo. Ralsik no. Ayo. Mas Udin, mangke ral, Mas. Sira Mas Udin. Ayo coba. Trompete Mas, ayo. Dicek sik Tuas. Terima kasih Mas Prastyo. Nggih. Bocah sik SMP suarane apik-apik. Nggih nggih sekolah Nduk sampean Mbak Tias. Nggih. Oh, ngantos goro-goro napa lingguhan tok? Mboten ngertos. Ora ngerti ya. Nggih. Lah ora ngerti nganti isuke usung-usung debok pisan ya. Oh, dadi garapi putune seniman hebat. Pun merdika mawon jenengan sak kepenake aja nganti berkesenian itu bagus ning aja nganti ganggu sekolah nggih. Ngoten niku. Ya, iki ndelalah enek bocah meneh. Lah, nyuwun apresiasi dumateng para penonton sedaya amargi kathah generasi hebat dari Ngawi sing pengin unjuk kebolehan untuk melestarikan seni budaya. Contone niki. Sugeng dalu Pak Dalang menawi dipun keparengaken anak kula pun Sofiana Putri Soraya. Wah, Soraya Interten. Di film lawas sih. Soraya. Awi Mbak Wir apal gini Soraya. Bersama Kiki Fatmala. Kelas 2 MI badhe nderek Dono Swanten nggih. Nyidam Sari nggih. Monggo mriki genduk nggih. Lah iya Sofiana Putri Soraya. Waduh iki walah bocah sing sak ungkus kok ya kendelmen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Guru. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bu Sinden. Sugeng dalu. Nggih. Salim kali Pak Dalang mboten. Salim, mriki saged. Oh, mriki saged to. Oh, mriki. Oh, iya.
Ora kok kono, Nduk. Kayak gini kan saya. Kaduan rene, Nduk. Wes, nggih. Bener mboten? Wale. Oh, kuwale. Kuwale, lek ngono tak madhep rene ben ra kuwale. Madhep rene, ngene. Kuwale piye to, Nduk? Kuwale piye maksude? Kalau sing ngene. Iki kene, maksude? Maksude kalau sing ngene. Oh, sampean ngono terus ngene, ngono. Lah piye? Piye? Bapak mboten ngertos. Aja malang aku ora wani aku. Malang kerik. Mekrok nggih. Nah, iya, nggih. Panggilannya siapa? Sofi. Oh, Sofi. Oh, nggih. Wah, Sofi COD niku to? Boten. Oh, mboten. Senes niku Sofi COD, kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah nggih. Tak kira lek penjual online sing ladalah kae. Ayo. Kelas pinten genduk Sofi? Kelas kalih MI. MI. Kok rek maneh kok dadi kelabang kaya Siti Nurbaya ini apa? Napa niku sebabe kok sing labang sinten sing labang? Ibu. Oh, ibu. Oh, nggih. Ibuke nggih sinden. Boten. Loh, guru. Boten. Senimati. Boten. Pengrawit putri. Boten. Lah apa? Tukang derep. Boten. Lah napa? Petani. Oh, petani. Iya. Nek boten ngertos baon tegalan mawon. Aku ketok goblok ora ngerti baon. Ayo. Baon ora panganan kaya soto ning rupane ireng ya to, Nduk? Boten. Kerawon ya kaya. Ayo nggih. Terus bapake napa seniman? Boten. Lho, guru. Boten. Yoga. Boten. Dalang. Boten. Lah napa? Copet napa? Petani. Oh, petani. Di samping pelitur. Oh, melitur ibumu. Boten. Lah jane melitur. Meliter Kayu. kayak kursi. Oh, kursi. Oh iya, nggih. Griya pun di pelitur napa dereng? Ki pinter nawakne bapake lho ya. Dereng ngen kula mboten kula pelitur nggih, akeh rakyat. Hubungi kula mawon. Oh, hubungi Sofi COD. Ayo. Siap tak hubungi kok. Ya, nggih. Macam pelitur luar biasa. Bapake tukang pelitur, ibuke petani kok sampean iso nyinden sebabe apa? Kula anak didiknya Bu Rini Sinden Sawo kalih Pak Kamto Cangkring Lestari Budaya. Oh, kok ya teges men. Sebabe apa kok seneng nyinden? Anu, pados tambahan nggih mlitur bapak, ora ngono lho ya. Ya aja ngomongne dhuwit sik, napa? Sebabe napa kok seneng nyinden? Aja diwara elek to, Pak, iso akeh duwike lho. Bocah semene gen belajar. Sapa sebabe seneng napa sebabe? Pengen nguri-nguri kebudayaan Jawi. Ya, bagus. MI, surat-surat pun apa? Atas yang apa? Taman Sari kalih Idam Sari. Oh, surat Taman Sari. Oh, nggih. Nggih, Idam Sari nggih. Idam Sari sing saged dindangdutne, mangke jenengan saged joget mboten? Saged. Nggih, lek ora joget engko pae 100, lek iso joget 200. Ya. Nggih. Nggih piye? Siap. Pengin joget mboten? Pengen. Pengen 100 apa 200? 200. Ora sing ngajari mesti mbokmu mesti kowe. Ya wis, dibawani sik, wani? Nggih. Iya, nggih, kaya bocah kendele kaya ngono. Favoritmu sinten favorite? Semua. Oh, semua. Kalih Bu Tutik Kepang. Ampun nggih, mangke jenengan iso sesat mangke nggih. Nggih, Bu Kesi Tepang, Bu Kesi. Ngertos? Napa? Pun nate ngertos Bu Kesi? Pun. Piye ini sing pundi njajal? Sing niki. Salim. Nah, kuwi, heeh. Wis, mesti nyangoni awakmu lho, Bu. Ayo. Jan. Beres tenang. Bareng tak sawang-sawang bocah iki kok kaya cilik aku. Ya ora, sik gales sampean sik anu lah. Iki rada lumayan mencorong kok Sofi. Ya bener. Karepku aku ora mung cilik aku ya ireng ngene iki. Ya bener sih putih deke. Wong aku ning petengan wae ra ketok kok tenan. Iya. Kaya wedang kopi. Nggih. Nduk, kopi apa sing paling enak, Nduk?
Kopi apa sing paling enak? Kopiko. Kopiku. Utuh, salah. Sing paling enak kopi pikir dirimu. Kopiko. Ya coba. Damsari, tentang kula. Taman Sari mawon. Oh, Taman Sari ya wis, manut sak kelasmu wis. Ayo ta. Cine sak pinten, Pak? Sakmene.